Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah. Bismillah. Alhamdulillah. Wa ala ni'matillah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'da. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Ibu Sri Hayami, sarjana pendidikan Islam wonten ing piwulangan basa Jawi. Sagunging para sewaya ingkang bagya mulya. Wonten rikala enjing menika keparenga kula ngaturaken piwulangan basa Jawi kompetensi dasar memahami cerita legenda. Kangge anjasipun pembelajaranipun utawi piwulangan sewaya memahami apa iku cerita legenda. Ugi memahami unsur-unsur intrinsik cerita legenda. Sakjandhaipun sakmangke sewaya memahami ciri-ciri cerita legenda. Sagunging para sewaya ingkang bagya mulya. Cerita legenda iku kelebu jinising cerita rakyat. Cerita rakyat yaiku cerita sing wis sumebar ing masyarakat kang cacahe ora bisa kapitung. Kala mangsane ora bisa dilari sapa sejatine sing nulis. Dene cerita legenda yaiku cerita utawa dongeng kang ana gegayutane karo kedadian alam utawa dumadine papan panggonan. Sagunging para sewaya ingkang minulya, salajengipun nuwun inggih unsur-unsur intrinsik cerita legenda. Unsur-unsur intrinsik cerita legenda ingkang sepisan nuwun inggih underan utawa tema yaiku bakuning cerita. Unsur ingkang kaping kalih paraga utawa tokoh yaiku wong kang maragakake ana ing cerita. Unsur ingkang kaping 3 nuwun inggih watak paraga utawa penokohan yaiku watake wong kang maragakake ana ing cerita. Wonten watak ala utawa enten watak ingkang becik. Unsur ingkang kaping sekawan nuwun inggih latar utawa setting. Latar utawi setting wonten latar wektu, latar panggonan, lan latar kahanan. Dipun lajengaken unsur sakcandhaipun nuwun inggih lumakuning cerita utawa alur. Dene unsur-unsur ingkang kaping 6 yaiku piwulang luhur utawa amanat, yaiku piwulang becik kang bisa dijupuk saka cerita kasebut. Sagunging para sewaya ingkang bagya mulya, dene ciri-ciri cerita legenda yaiku ingkang sepisan enten anonim, tegese ora diweruhi kang nulis. Ciri kaping kalih nuwun inggih kolektif, tegese dianggep duweke rakyat bareng-bareng. Ciri kaping 3 statis, tegese ora ana owah-owahan sing wigati awit jaman biyen nganti jaman saiki. Ciri ingkang kaping sekawan nuwun inggih imajiner, tegese nggambarake kedadian-kedadian kang mokal. Dene ciri ingkang kaping gangsal nuwun inggih ngemu tulodo, tegese njeritakake bab ala lan becik kanggo tulodo masyarakat. Sagunging para sewaya ingkang bagya mulya, salajengipun nuwun inggih simaken video kasebut banjur golekana unsur-unsur intrinsike. Wangsulan samanggih wonten ing Google Form. Linkipun samanggih dipun kirim kalian Bu Guru. Sumangga sugeng midhangetaken, sugeng nyimak, sugeng mirsani.
Semaun film iki banjur paragakna cerita film iki ana ing ngarep kelas. Bocah-bocah, ketemu maneh karo Mbah Carita. Nah, saiki Mbah Carita arep crita marang bocah-bocah ngenani dumadine rawa pening sing ana ing tlatah Kabupaten Semarang. Timun sigarane, ayo nyimak critane. Ngene lho critane. Desa Banarawa lagi nganake merti desa. Para warga desa padha masak maneka warna panganan lan ditanggapke wayang kulit. Dumadakan desa Banarawa katekanan bocah sing rupane elek, ireng lan prengus sing jenenge Baru Klinting. Para warga desa ora seneng katekanan bocah mau. Kang, aku wis rong dina durung mangan. Apa aku oleh njaluk panganan nggonmu, Kang? Apa? Aku ora sudi menehi panganan karo kowe. Wis, kono ndang lunga. Apa kowe ora masak karo aku, Kang? Ora. Wis, ndang lunga saka kene. Amarga saking ngeliye senajan wis ditundung para warga desa, Baru Klinting tetep mlaku ngubengi desa nganti dheweke tekan omahe Mbok Rondo. Nuwun. Mangga. Sinten niku nggih? Nuwun sewu, Mbok. Kula Baru Klinting. Napa parang kula nderek leren mriki, Mbok? Iyalah. Iya, Dek. Kene yo. Kene. Lereno. Kene karo iki ana panganan sithik. Panganan kanggo ganjel wetengmu. Janjane asalmu saka ngendi kok iso nganti tekan kene, Dek? Kula saking tebih, Mbok. Kula sampun boten gadah rama lan ibu. Lah lajeng niki wau kula mlampah ngubengi desa. Nanging dipun tundung kaliyan warga desa. Kleresan kula kepanggih simbok ingkang kasusun kula. Duh, Gusti. Kok ya ngenake tenan lakonmu, Dek? Ya wis, kowe lereno dhisik sawetara ana kene ben ilang kesenmu, Dek. Matur nuwun nggih, Mbok. Mbok mangke menawi sawayah-wayah wonten kedadosan menapa-menapa nyuwun tulung dipun emut piwulan kula niki nggih, Mbok. Lho. Kedadian apa lan boleh apa to, Dek? Menawi wonten napa-napa mangke simbok nitih lesung nika lan alu menika dados sulahipun. Nggih pun, Mbok. Kados sampun cekap kula leren kula badhe nyuwun pamit. Sepisan malih matur nuwun sanget nggih, Mbok. Iya, Dek. Sing hati-hati ya. Jenang kula. Aja lali karo simbok ya, Dek. Nggih, Mbok. Cekaing cerita Baru Klinting wis tekan tengah lapangan. Ing kono
dheweke ngundang warga desa lan nganake sayembara. Para warga desa, sapa sing bisa ndudut sada iki? Ateges wong kuwi pancen wong kang pinunjul. Bocah iki ngajak didion. Mung sada kaya ngono wae, ora perlu waktu suwe nggo dudut. Pindahane mung sak pucuking kuku ireng. Ya wis Kang, coba enggak buktekno. Pungkasane para warga padha genti-genten anggone nyoba ndudut. Nanging ora ana sing bisa. Banjur ing sangarepe para warga Badruk Linting ndudut sada kuwi kaya tanpa nganggo tenaga. Brol sada didudut. Dumadaan saka tipake sada mau metu banyune. Saya suwe, saya gedhe metune. Wasana desa Bonorowo katrajang banjir bandang lan kabeh warga desa mati kelelep kejaba mbok rondo kang nurut welinge Badruk. Paribasan mrojol slaning garu mbok rondo luput saka bebaya kang nemahi wong-wong desa Bonorowo. Panggonan iku banjur dadi rawa kang banyune bening lan resik. Saengga banjur diarani rawa pening. Nah, kuwi mau cerita ngenani dumadine rawa pening. Ing cerita iki awake dhewe bisa sinau maneka warna. Kayata aja gampang remehake wong liya senajan wong kuwi ketoke ala. Kukus gantung umpamane. Aja mung nyawang wong saka blegere wae, nanging kudu ngerti kepiye sejatine wong kuwi. Sabanjure awake dhewe kudu seneng tetulung marang liyan kang butuhake pitulungan. Ngono yo Cak, sakmene dhisik anggone simbah crita. Sesuk diteruske maneh yo. Sagenging para sewaya ingkang badya mulya. Kala wau video ingkang sampun kula aturaken menawi kirang paham samangke saged pados wonten ing YouTube laman Sri Hayami. Nggih, mekaten piwulang basa Jawi bab cerita legenda. Mugi-mugi kita sedaya tetep bagya mulya pikantuk ilmu ingkang manfaat lan barokah. Basa Jawa mesti bisa. Mbok menawi wonten khilaf anggenipun kula matur ugi kirang supusita kula nyuwun agunging pangapunten. Nuwun matur nuwun. Ing wasana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.